nyawang aku kowe labuh katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Yen
kangen kok sama mantan. Marak ki loro ati wae, tapi gak apa-apa. Aku mung kangen suaramu, kangen esem lan kuyumu, suwe ra tau ketemu. Piye kabarmu mantanku?
Mbak Niken ayo. Ayo Mas Ojo Mbak. Apa nduk? Dek aja. Dek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange, saiki ne lako ilang sak slirane. Lunga menyang ngendi tanpa pamit ora ngabari, apa lali kowe karo aku iki. Nadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku lah kok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ngilang, ning endi aku goleki tali kotang. Kotang iki tak simpen tekaning pati, tali kotang saksi tresno kang suci. Yen wis tak tukokke wujud tali sak kotange, saiki ne lako ilang sak slirane. Lunga menyang ngendi tanpa pamit ora ngabari, apa lali kowe karo aku iki. Nadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku lah kok mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ngilang, ning endi aku goleki tali kotang. Aku dijodohne malah
pentekaning pati aliko tang saksi tresno kang suci aliko tang saksi tresna kang suci. Campur sari everywhere. Yen aku wis kangen sliramu, mesem ning impiku sayang. Yen aku kangen suaramu, bisikno tembang manismu. Terus kaya ngene ning uripku, terus sayang aku. Ono sing ngalang-alangi, ra ono sing disuri. Feeling ning anganku mengkoi, sing paling ngerteni aku iso nampa kurangi aku. Oh,
anniversary everywhere. Lah iyalah. Wes sakne men. Sabar Mbak Jiwa. Iya Mas, ora apa-apa. Kabeh yo ono dalane. Wes tak ikhlasno kok. Wah. Wis kadung sayang
Thank you.